Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Rumi Makkiyatun wa hiya situna utis'un wa khamsuna ayat. Utawi surat Rum bangsa Makkiyah wa hiya situna iswida utis'un wa khamsuna ayat utawa namung 59. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Utai alif lam mim Allah iku Allah a'lamu dzat sing Allah iku te Allah iku alamu dzat sing luwih pirsa bi muradi lan sing dikersakno Allah. Bidzalika lan mungkon-mungkon alif lam mim. Ghulibatir Rum. Ghulibat den kalahno sapa Ar-Rum sapa bangsa Romawi, bangsa kekuasaan Romawi. Wa hum te Ar-Rum iku ahli kitab ben iku ahli kitab. Manane percaya anane kitab samawi kitab langit. Ghalabah ngalahno hum ing Romawi sapa Faris sapa wong Faris. Tawalai sulhale ora ana sapa wong Persia iku ahli kitab ben iku ahli kitab. Bali abuduna balik nyembah sapa wong Faris al-awsana ing grogro berhala. Al-awsana ing grogro berhala. Fafarifa mongko bunga sapa kufaru Makkah sapa pira-pira wong kafir Mekah bidzalika kelawan menangi Faris ning wong Rum. Bidzalika biola bati Faris ala Rum. Wa qalu lan padha komentar sapa kufaru Mekah ngucape lil muslimina maring pira-pira Islam ngucape nahnu naklibukum. Nahnu te kita nahlibu ngalahno sapa kita kum ing sira kabeh. Kama golabat kaya oleh ngalahno sapa Faris wong Persia ar-Rumah ing wong Romawi. Fi adnal ardi. Wong Romawi dikalahno wong Faris fi adnal ardi ing dalam bumi sing paling cedhak utawa kawasan paling cedhak. Maknane aqrabi ardi Rumi tegese cedhak-cedhake kawasan Romawi ila Faris maring Faris. Bil jazirah ki ana ing kepulauan iku antarane Dajlah mbek Furat. Maksudnya lebih dekat ke Arab mungkin kalau terangaken. Iltaqo ketemu via ing dalam jazirah sapa al-Jaisani sapa dua pasukan. Lawal badi uti sing ngawiti bil ghuswi kelawan wani perang ku al-Fursi wong Paris. Wa hum mim ba'di ghalabihim sahibun. Wa hum te wong Romawi ayu rumu tegese wong Romawi mim ba'di ghalabihim. Saking sakwise dikalahnone Romawi. Utawi dimaknani diwalek nggih sami. Mimba digolapi sakwise menange Faris ning Romawi utawa sakwise kekalahane napa Romawi. Cuma dalam konteks ini Romawi kalah. Udifa dan idofano fa al-masdaru masdar ilal maf'uli mari maf'ul. Wala bati Farisa. Tegese menange wong Faris, menangno iyahum ngalahno ing wong Romawi. Wong Romawi sakwise dikalahno Faris, saya libuna iku bakal menang sapa wong Romawi, menangno Farisa ing negara Faris. Fibit isinin ing dalam hitungan puluhan. Puluhan itu maknanya ora 20-an itu napa. Ma tegese perkara. Wa tibit usinin ku ma perkara. Bena salasi kang antarane telu ilatis maring 9. Awil asri utawa antarane telu nganti 10. Wa hitungan antarane 3 sampai 9 atau 3 sampai 10 disebut al-bid'u. Faltaqo moko ketemu sapa al-Jaisani tentara loro fisana ing dalam tahun as-sabiati kang ke-7. Ina iltiqai sanging pertemuan ala-wali kang awal. Wa wala lan ngalahno sapa Ar-Rum wong Romawi Farisa ing wong Farisia. Dawe Allah lillahil amru min qablu wa min ba'd. Lillahi ku kagungane Allah sarasan alam rute urusan. Lillahi ku kagungane Allah sarasan alam rute urusan. Min qablu sange sedurunge peristiwa iki wa min ba'du lan saking sause peristiwa iki. Min qabli ghalabatir Rumi tegese sadurunge kalah wong Romawi. Wa min ba'diha wa min ba'diha. Min ba'di niku ghalabah apa ghalabin? Min ba'di ghalabir Rumi tegese saking sause kalah wong Romawi. Wa min ba'dihi lan saking sause ghalabir Rum. Al makna uti maknane iku ngene sing dikersakno pangeran ngene ana ghalabata Farisa saat temene menangi wong Persia awalan ing dalem kayipane
Wa ghalabatar Rumi lan menangi wong Romawi sanad ing dalam babak kedua. Iku kabeh ya amrilahi kelan keputusane Allah. Ira dadi tegese kelan kersane Allah. Wa yauma idzin lan ing dalam dinane wong Romawi ngalahno Persia. Wa yauma taglibu tegese ing dalam dinane menang sapa Arum wong Romawi. Ya frohu seneng sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Tapi oleh seneng wong mukmin binasrillahi kelan kabeh iku pertolongane Allah. Iyahum ya ing wong mukmin utawa iyahum semaknane ngaten iki ku repot kabeh. Mungkin kula terang iyahum ya ing Romawi utawa Rom ala Farisa ing atase wong Faris. Waqat farifulan teman-teman bunga sapa al mukminun bidalika klan gola batir Rom ala Faris. Wa alimulan padha ngerti sapa wong mukminun bi kelawan ikilah gola bi Faris, gola bi Rom ala Faris. Ya mau ku ing dalam kejadian ikilah golab menang yauma badrin ing dalam peristiwa Badar. Binuzuli Jibril kelan sebab olawe nggawa wahyu Jibril bidalika kelawan ikhbar binasri Rom ala Faris fihi fi yaumi badrin ing dalam hari perang Badar. Ma'a farohim sertane senenge wong mukminin binasrihim kelawan menangi Romawi. Rom napa Romawi? Rom ora disumbang kok tak terangno. Ila alal musyrikina ing atase pira-pira musyrik fihi fi yaumi badrin to fihi ing dalem perang Badar, maksudnya bareng kalian perang Badar. Yang suruh menangno sapa wa ta'ala man ing wong ya sa'u kang ngersakno sapa wa iman. Wa ta'ala wa ala sisi dat sing menangan. Ayo ghalibu tik sedat sing ngalahno sing menangno ar-rahim kang akeh welase bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Wa dawahi utai kabeh kejadian iki iku wis Allah kelawan janji tenan. Masdar iki dawuh mak dawuh iku masdar. Badalun ingkang dadi badal nalafzi saing lafaz bi fi'li lan fi'li masdar manane wa'adahu wa wa'adahu. Diulang lagi kados wa'adahu haqqan. Wal aslu te asline ngene wa'adahu wa nasra. Dite janjekno ing wong mukmin sapa wa nasra ing pertolongan. La yukhlifu ora nyulayani sapa Allah wa'adahu ing janjine Allah bi binasri. Walakin aktsaron nas. Dene ada yang manusa iku faro Makkah, tegese kafir Makkah iku layak lamuna orang ngerti sapa kafir Makkah. Wa'dahu ing janjine Allah Ta'ala binasrihim kelawan nulung ning wong mukmin. Niki rumakno gitu. Terus niki surat mesti makiyah, berarti boten mungkin iki hilaf. Nah ulama kok darani iki madaniyah ya pokoke syarat dulu arah. Jadi termasuk surat-surat sing diijma'i niki makiyah, napa sing diijma'i ulama niki napa? Makiyah. Pokoke singkat cerita ngeten ya. Ini peringatan bagi kita semua bahwa mulai dulu itu ada isu global. Kalau Romawi dalam bahasa Quran itu maknanya itu Palestina atau Lebanon atau sekarang Israel. Dulu itu dalam cengkraman Romawi. Jadi buatan Romawi Itali bahwa Palestina, Palestina, Syria, Israel itu dulu dalam cengkraman Romawi. Bukan kok Romawi Italia, bukan. Tapi dalam kekuasaan Romawi, di Romawi Italia, tapi riyen sing dimaksud Rom niku Rom yang di Yerusalem. Paris itu sekarang Iran, ya. Persia itu sekarang Iran, Teheran. Dulu tren kekuatan dunia itu dua, Persia ngajak anti-Semitik, Persia itu ngajak anti-Semitik, anti agama langit. Ini pun nyembah geni, nyembah watu. Sing Romawi Semitik, bahwa kita wis rontok-rontok dirubah-rubah lah, tapi yakin ono kekuatan apa? Samawi. Berarti anggap mawon Romawi niku Semitik, percaya agama Samawi. Paham ya? Karena Nasrani. Sing Persia itu anti apa? Anti Semit. Ketika perang, niku wonten logika kias itu nggih kias. Dimirip-mirip. Ya, dimirip-mirip. Anggap aja Kanjeng Nabi ke Mekah sampai Palestina riyen perjalanan pinten ya. Saat ini nak pesawat tuh penerbangan itu 2 jam. Ya, pokoknya penerbangan saking Jordan, saking Israel ke Arab Saudi niku
2 jam mriki budi. Pesawat mriki Aceh 3 jam. Pinten? Medan iki. Mboten. Ini Jawa tenan ben iso gambar kowe. Ben untuk maju. Putih mriki putih. Malaysia ya? Kalimantan ya? Kaduan. Singapura. Ya Singapura keren tuh. Pinten kan? Tapi darat nggih bayangno memang bisa darat. Nggih bayangno darat. Sira-sira dhewe kan. Sing penting niku awas nek salah nih. Romawi niku yang jelas percaya Injil. Kristen, Nasrani. Tono apa istilahnya sakniki? Kristen atau Nasrani? Ngopo ki sing enak? Mungkin kalau terang no? Katolik. Ya wong kaya Nasrani wae. Engko dadi bulet perkara niki bulet tenan. Pokoke ilmu iki bulet tenan. Salah neraka ya. Aku ora salah wis kadung pinter tapi. Jadi ngeten lho. Kayak bahasa itu kan rubah riyen niku pondok anggere iso ngaji takrim muin jenenge pondok salah. Tapi ora usah boten nomor salafi. Saiki beda salah wis salafi. Jadi bahasa ku ya rubah. Salaf tok iku maknane sing ngaji faslun iku utawi Tapi fi ku ana kelompok tertentu meneh. Padahal nak ngaji nahwu, salaf nisbate apa? Salafi. Islam nisbate tapi bahasa itu rubah. Rom itu rasa bahasa Romawi, namun Romawi kuno itu Italia. Di Rom ya, angel kan. Nasoro kayak ngoten, sama tak warai. Nasoro itu bahasa Arab. Ono sing songko Nazaret, tapi ono ulama darani Nasoro itu wis bahasa Arab. Songko madatul kalimah non sotro, nggih non maknane nulungi. Tiang-tiang Hawariyin niku nulungi Nabi Isa disebut man ansori ilallah. Terus qalal hawariyuna nahnu ansorullah. Terus disebut Nasoro. Tapi Nasoro sing dilem Quran niku ora Nasrani Kristen. Mulane kadang Nasrani Quran dilem mergo nulungi Nabi Isa, tapi agamane tauhid. Nasoro lho ya ora Kristen. Lah Nasoro sing iki sing dimaksud ning akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbana wa annahum la yastakbirun. Terus dilem pangeran wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani ku wong apik, api-api wong Nasrani kok anggere diwacakno kebenaran do nangis. Tapi Nasara sing sangka madatul kalimah Ansorullah itu sing nulungi Nabi sinten Isa. Ora Nasara sing maknane Kristen Trinitas. Ya saiki ana wong liberal ngelem Nasrani Kristen mek ayat iku terus Arab. Mulane kula nerangno iki susah tak terangno kuwatir ke bodho. Tak terangno kok ora paham. Miladi. Gak milih. Milih terangno, tapi ora paham dosa. Kiai ini kangelan terangno kok ora paham. Kula baleni mana iki? Pancen ngaji ku ya angel kan. Mulane aja geman nyalon wong bodho. Mergo wong ora iso barang angel itu normal. Berarti wong bodho normal. Tawarai ya logika ya ngalim iku angel. Ora iso barang angel normal. Berarti wong bodho iku normal. Mergo ora iso barang angel. Aja geman gedhe wong bodho iku wong apa? Normal. Tawarai ya Nasrani lho ora Kristen. Kadang dilem pangeran, dilem Quran. Tapi Nasara sing dilem Quran itu Nasara sangka kata-kata ketika Nabi Isa terdesak itu nanti ngendikan man ansori ilallah. Sapa ya sing nulungi aku? Terus qalal hawariyuna nahnu ansorullah. Nasrani ini yang enggak pernah trinitas, enggak pernah bilang Tuhan 3. Iku termasuk Raja Najasyi sing ngelindungi para sahabat ketika hijrah ke Budi Habasyah. Iku blas gak tahu darani Isa iku Ibnu Wah, ya ora tahu darani Isa apa. Bahkan ketika ditanya Isa iku sapa, ya muni Abdullah wa Rasul. Tapi tetap jenenge Nasrani, wong pancen jeneng wae. Paham ya? Jadi kan Nasrani iki kena diterjemah Kristen, ndak jawab. Boten. Paham ya? Sing Nasrani ning akhir juz pinten? No. Iki disebut apa wala tajidanna
aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Dan kamu akan menemukan orang Nasrani yang sangat mencintai orang Islam. Kemudian ada Nasrani yang sekarang Trinitas. Yang disebut laqad kafara alladzina qalu inna huwa salisu. Ono Nasrani sing wahdatul wujud, laqad kafara alladzina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Berarti Nasrani itu mung tiga. Nasrani orisinil, Nasrani Trinitas, Nasrani wahdatul wujud. Bahwa Allah manunggal ambek jiwane situ Yesus. Ya sing mbok roi Nasrani iku sing apa maksudnya? Trinitas. Sing Trinitas, sing Kristen. Ya angel ngaji Quran dulu. Mau ngapale ayat musito. Jadi ngaji ku yang angel tenan. Mergo tadi ada perubahan bahasa. Bahasa ini selalu rubah. Ya wau tak contohno cara kados Indonesia lah, misalnya Indonesia terus Nusantara. Jadi Nusantara itu gaweane Mojopahit. Ngelebokno Malaysia, Sarawak, Kucing. Sing ngerti-ngerti Indonesia gak ngelebokno. Isih cilik ngelebokno Timur, saiki ora. Mergo dadi Timur. Mesti kae ngono-ngono kan yo rubah terus. Mulane kula nu mbek kitab terus tiap 100 tahun. Kuwatir kula nak rubah kula ketinggalan. Lah sampean ra tau mikir ra kuwatir rubah, tenang ae pokoke. Parah. Bon jelas nggih. Lah Nasrani sing jenis ngene iki, sing jenis masih orisinil iku sing kaya Rahibu Hurairah, Warokoh bin Naufal. Iku yo keceluke Nasrani, tapi aja bayangno Nasrani pendeta kaya saiki lha apa pendeta kok iman be Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ning kitab-kitab ngono jenenge yo pendeta Nasara. Tapi aja mbok terjemah pendeta Kristen, ora tau Kristen Trinitas. Angel. Angel to ora kok nggih. Muni gampang ngono, gampang to. Paham ya? Jadi Nasrani kalau balik malah ya, Nasrani itu tahu di dalam Quran, tapi Nasrani sing Ansaru Isa, itu yang akhir juz 6. Ini ayat apa wala tajidan na aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna. Kan pertama kan la tajidan na asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina. Terus wala tajidan na aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Terus pengiran ngelem dari kafi an-namihum sisi wa rubbana wa annahum la yastakbir. Terus wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Yaquluna rabbana. Orang-orang Nasrani ini kalau dibacakan Quran tuh nangis. Nangis mergo mimma arafu minal haq karena mereka menjadi kenal kebenaran. Yaitu golongannya misalnya Rahibu Hurairah, terus sinten Warokoh bin Naufal, terus sinten Abdul Ahbar, terus sinten yang terkenal Abdul bin Salam, terus sinten terkenal malah sing tuwa ini sebut Salman Al-Farisi, terus sinten malah Raja Nopo Najasyi. Itu mereka tidak pernah Nasrani yang apa? Trinitas. Yus ngono. Terus ana Nasrani sing jelas kafir. Laqad kafara alladziina qalu inna huwa salisu salasa Trinitas. Terus ana Nasrani sing manunggali Isa ning pangeran atau pangeran ning Isa. Laqad kafara alladziina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Berarti pun pinter. Terus ada paham liberal mbok sapa sing mawiti, mbok sapa sing raro. Ujug-ujug nganggap semua agama sama. Mergo maca ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Berarti semua agama samaan. Maknane Nasara iku Kristen. Lan iku cuma melok goblok, paham ya? Sing goblok wis akeh ora usah ditambahi, paham ya? Jadi Nasara itu disebut Quran macam-macam. Ono Nasara sing jenis akhir juz 6, paham ya? Ono Nasara sing inna wa salisu salasa. Ono Nasara sing inna wa wal masih ibnu Maryam. Apa maksudnya? Sepiro Mas? Coba apa nih? Sitok kan? Iya, malah yang angin ngaji wae. Ojo geman gedeng wong bodho. Gedhe wis bener pilihane. Gue sangel wis ora sampe melok wong angel. Wis. Tapi apapun kelirune wong Nasrani, cek sing Trinitas, cek sing wahdatul wujud, cek sing macam-macam. Piye-piye iku ndarani ana kekuatan langit disebut semitik. Ya disebut apa? Semitik. Piye-piye luwih percaya ana kekuatan langit, iku semitik.
Dari segi iku wong Islammu mirip wong Nasrani. Mergo padha-padha percaya kekuatan ngene iku semitik, agama samawi, agama langit. Wong Persia, wong Iran zaman itu. Persia itu Iran. Percayane iku mbek watu, mbek napa geni, mbek api. Iku mirip wong kafir Mekah. Mulane ketika wong Persia ngalahno Romawi, wong kafir Mekah keplok. Lho sing percaya langit nyatane kalah. Berarti bohong, langit di kekuatan iku. Wong Islam melok susah, mergo bolo sak jenise. Nah, jadi wong Islam tau seneng wong Nasrani, dianggap sejenis, padha-padha percaya kekuatan semitik, kekuatan apa samawi, kekuatan apa langit. Susah pol Kanjeng Nabi Abu Bakar. Bareng susah dikabari pangeran kok bar diisinin antarane 3 sampai 10 tahun wong Romawi mesti kalah mbek janggo. Wong Persia kok kalah mbek wong Romawi. Nah ngono wong sing duwe kitab langit ape ngalahno sing ra duwe kitab langit. Tenan wong Romawi ngalahno wong Persia. Pas iku delala wong Islam duwe kitab suci rupane Quran yo ngalahno wong musyrik ning perang Badar. Padha-padha 7 tahun sangka turune surat iki. Nggih 7 tahun. Nah perang Badar tahun kedua Hijriah berarti surat iki turun 7 tahun yang lalu berarti pinten? Perang Hijriah kan 2 tahun Hijriah. 5 tahun sebelum hijrah berarti Kanjeng Nabi Yusuf pinten. Kanjeng Nabi hijrah umur 53. 53 dikurangi 5. 48 atau 47? 48 piro, Mas? Kleru. 4 piro? 48. Wedi matematika dari nyerah. Lah mulane wong iku ora oleh gedeng agama langit teman-teman. Senajan to beda. Iki ana kembarane. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Ternyata wong Islam ketika wong Romawi kalah ya susah. Susah itu sejenis dia kalah. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Semitik. Nah, mulane kowe cuma gedeng kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo cek diaku, sementing aja komunis. Mergo punane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan rada-rada keliru. Timbang sing ra duwe. Mulane Kiai Maskur, Agus Salim, Gus Wahid, wae kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Kau nak komunis, podo karo wong Persia, yaitu tidak berketuhanan, ora berkitab nopo suci. Paham ya? Paham tenan ora? Jadi dalile kiai Indonesia ini mau Pancasila, kunane kuno, itu Kanjeng Nabi, itu luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno nopo. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nek cara agama ya tok nampa Amerika timbang Cina. Nah pilihane loro tok, tapi nek Amerika be Mustafa milih Mustafa. Religius apa? Ini nasionalis religius orang partai ini. Nah, tapi mau Pancasila apa tak beda itu. Mau sila kira mau sila apa? Terima apa? Enggak dikhusus. Tabel ini malah. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena opo kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi niki kula cerita tahadus bin nikmat. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen tok Islam Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan yang Lasem iki. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal dari Islam. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah Nur. Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, pokoknya sanadnya sampai bahasa Mas Hari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah loh Jepang. Monoromu sama macam-macam. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Rum. Ulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Terus kiai tadi nyimpulnya ini. Ngeten ta, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka.
Mbek kiai dicari itu nak ngomong sing waras. Pokoknya ngoten Indonesia itu ora iso ngalahno Jepang tapi tetep mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng. Padahal ora melok menang. Paham? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok. Padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali yo percaya. Wah singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara iki wali tenan maksudnya. Udene oleh nak milih ayat itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetep merdeka. Mergo ayate hulibatir rum wa hum min ba'di walabihim sayakhlifun fi qit'isinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok senang. Melok merdeka ya. Jadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi di sini ono kekuatan global Romawi Persia. Persia jadi kekuatannya kafir Mekah, Romawi jadi kekuatannya Islam. Lah bala-bala nang kunane kuno wong yo bala-bala. Mulane ngaji musuh sama wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nang donya iku ono padanan. Mulane padha-padha milih nak kepeksa, mergo hakul jari atau kancanan wong Kristen, aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli, kita ora semite, nak Kristen semite. Syukur-syukur Kristene rondo orisinil. Rondo itu. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong ku golek padanan-padanane ya. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha rak semite. Romawi padha-padha semite. Paham ya? Wis pokoke ngono golek kembaran sithik-sithik. Napa? Mulane sing ngerti pertama Kanjeng Nabi ki ahli kita. Saman saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik utawa penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga gereja yang menolak cloning manusia. Di Cina apa? Bayi-bayi itu dicubuki jantungnya tinggal cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari. Karena nggak ada etika agama. Jadi merakatnya. Kue kerungu wong Amerika tinja jadi makanan. Nanti Tiongkok ada. Bekas kondom jadi aksesoris pakaiannya cak putri apa jenis? Pitek macam-macam di Cina bekas kondom di daur ulang jadi pitek gitu. Nah, Amerika agak berani karena itu disemprit. Dia itu kamu Yesus ngawur itu. Neng Tiongkok orang orang saya ngamuk. Sembrono gitu. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV. Daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serana cici, serana najis, tinja diolah jadi makanan jadi Tiongkok. Di Amerika masih mikir, karena ada agama, meskipun Kristen ya ada. Makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak paham komunis, meskipun menerima bertetangga sama non Muslim. Itu Pancasila. Sehingga kalau Mustafa Kemal sing sila 500. Mau marah yo, rawol yang Mustafa aku kiai apa loh. Ya eling-eling ya, jadi kiai itu mulai dhisik ya alim tenan. Terus istikharah niku, kula menangi sing derekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat huli batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Pokoknya Indonesia merdeka ya, tapi ora iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Lan kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali. Jadi nak ulama nerangno pinter, nak wali ora pati iso. Tapi wali. Mergo nak omong nganggo persemon, nganggo opol. Wali pelo wae akeh. Tapi apa jelas apa kowe wali tenanan. Nah wali kowe enak dadi. Kadang butuh jubir bareng.
Lane nyoro dadi ulama, wis nerangno fase kadang ra dianggap wali. Wali pelo sithik-sithik Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan kan. Jadi jape ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate huli batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim jahil. Ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sehingga wujud pertama itu Pak Harto. Makanya uang itu ngaji. Kalau sepuluh kali ini kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Jadi keliru istilah Muharram, surat itu keliru. Karena cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus ditambah apa? Rajab itu disebut minha arba'atun 4 yang semuanya Muharram. Kalau niku nganti sakniki untuk ijazah, kalau ijazah niku kathah. Termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin. Ya, rumono iki wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad itu kudu selalu berjalan. Cek kowe de pemimpin fasik, cek pemimpin saleh. Kalau baleni malih. Kan pertama salat. Salat itu sallu khalfakul libarin mafajirin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat iki nek makmum fasik, nek makmum saleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asanuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama, cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah bener. Misalnya, mungkin Fatihah bener Ki Fuad. Engkau terus dites, fikih mantep bi. Terus saya ngetes itu sopo, paham deh. Terus dites tua-tuanan. KTP ini palsu, tak orang panjang. Kok kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama ngaku hadis sing pokoke sallu khalfakul libarin mafajirin penting salat imam waras ya ora waras penting rukuke bener sujude bener madhep ngulon wis makmum. Jadi hadis tentang salat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nate makmum hajat padahal hajat itu dua fase gitu ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma'alih ya sudah dalam kebaikan yang mujma'alih imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu pokoknya sholat itu raudo, orang gowo najis, pokoknya sing ya sing pantas lah, napa? Sing napa? Pantas cara goblok ya ora nemen-nemen. Nah, terus jihad, jawe Nabi gitu. Wal jihadu yaumatin ma'akul barin wa fajirin. Sebagai riwayat tahtakul li amirin barin wa fajirin. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu. Tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Makanya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Gue ada gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ije Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, aku rata-rata pemain fasik. Lagi apa soleh, cangkeman. Mereka nak berjihad itu madin ma'akul libarin wafajirin. Kepentingan yang membela Islam itu madin ma'akul libarin wafajirin. Kayak LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lah, orang itu ngobareng kunjian Rabu Juni. Tapi jurnalis-jurnalis ini ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non-muslim. Terus kue roh. Orang Irak terus Islam tergerak bantu. Apa itu ngeliput Mustafa, khusus-khusus kan juga. Asal untuk kepentingan jihad, kita harus bilang, wal jihad dumadin. Kita harus oke. Karena kepentingan jihad, ma'akuli barin, wafasirin. Cek soleh, cek orang soleh. Kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mulai wong ngaji, cek soleh, tok orang ngaji. Wiridan, orang tau ngaji, nak diomong kotok. Orang tau udah ada solusi is. Kalau bolak-balik dibantah orang soleh.
Iku ajaran apa? Ya ajaran sing bener. Cukup kandhane ora. Memang ilmu itu kudu kuat. Jadi Nabi pun pirsa banget. Kunane kuno, nak jihad itu butuh wong macem. Saiki misalnya Marawi tertindas. Patani ning Thailand tertindas. Terus Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media yo. Sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo kasih. Tapi kan mungkin tetep ono gunane. Kowe soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu wae ora. Kok nyumbang? Muhammad militan astagfirullah dono rusak ora nang kiamat. Malah tentang kersane pangeran itu kiamat wis ditanggal ora sampe kesusuan goblok. Malah ora nang kiamat dhewe wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran wis ditanggal kok kesusuan. Mungkin malah butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang itu ngawur. Mau Israfil jare wis niyup sangka kala ora wani niyup. Mau ngenteni padahal mesti cekal terus jemut bos jare. Nah Mustafa mesti ro bangsa seru-seru. Oh dia yang seneng nang kiamat nang wis terus marate berhenti. Niate elek, dene ku niate. Mangkel dek ning dunya orang liya sugih dek marah tuh mangkel. Tapi diwarai jadi mau kodok. Akhirnya pertuntang-pertuntung tok piye. Yo tak warai yo dadi dunya iku. Mulane niki kula mboten ngaran kula niku sinau teng dekat Raudha. Di antara sing kula sinau niku delala men ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajrin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misale wong sing seneng Palestina, kadang Islam sing fasik, sing bela Marawi kadang Islam sing fasik, sing bela Patani Islam sing fasik. Ya ben. Pokoknya berjihad endi sing untungno Islam, kita kudu setuju. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktu bae ra tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal. Sing ra tau delok wong wedok. Sing jenggoten, sing cingkrang, sing wah, kangelan kan golek ngono. Pak sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Agar ning bab jihad sing mesti bener ya kayak bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara, oh kok repot mana. Jadi khusus jihad be salat iku madin ma'akul libarin. Ini udah wekan. Ana rata-rata wong alim kadang dadi makmum wiling-wilingan ben wong ora terlalu selektif. Mergo ora terlalu selektif akhirnya kacau masjid geger. Iku Qur'ane hafal tapi ora ono najis dari wong fikih. Sing jare wong Qur'an. Bener fikih alim maca Fatihah rasa iku gak rahmat tobi. Dari sing mutasawuf. Yo macane wis bener fikih bener tapi pakanane di proposal yo malah nyoal pakanan, Pak. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ora pangerten. Mbah-mbah ra wakif putune cangkeman. Posisi mbahku ngendhek jare apa? Jare anake wakif dari ngendhek iku wae, Mbah. Ora ono bare. Mulane kula teng narukan termasuk anake wakif, ya anake ulama, anake wakif. Jarang lho dadi imam. Nah mboten nate menawa. Mboten nate menawa malah. Tapi imamnya udah sungkan, udah sering sungkan. Gus kula sungkan khotbah midhatoni jenengan ngene. Gampang ngomongno tenang wae. Sing ngomongno iku ya sapa. Dene iku kuwatir isin lho mek kula. Kowe kok GR sing ngomongno iku sapa. Ora. Jabe lucu, memang turun. Lari kula niku kena hukum khusus. Kula maksudnya pendatang Jumatan ini ra kesunatan ngrungokno khotbah. Mergo imame ra siap. Berarti mendapat hukum khusus. Jadi orang padha kaya kowe. Karena tadi wong iku kudu wiling-wilingan gitu. Terus kula teng pondok kula ge jarang imami. Kangkang tak kon imami genten. Wong kuwi kompromi, ra cocok lah demi hukume pangeran. Mam. Salah aku ra cocok Mustafa. Nah Mustafa kok tetep aku kok. Sujud wis ora cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku ya ora cocoke ngono demi salat cocok ae. Justru menunjukkan loyalitas kita pada enggak peduli kita. Di salat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris mau anak buah nganti dadi viral.
Aku ngandani kowe cek kangelan. Kowe wong Islam ngono. Ora usah dikomandoni iku anggere imame rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis mau mandani bengak-bengok tak nurut. Wong Islam ora usah komandon anggere imame rukuk. Rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus gitu. Mereka anggere imame rukuk. Rukuk imame sujud. Padahal ora usah komandan. Ya wae, ora usah siap kan ya ora iso itu. Sama tak cerita nih bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, nah di kitab sampean nggak tahu. Berarti kitab parah nak di kitab itu. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak serg. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang zalim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman. Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Faiza ahsanan nas fa ahsin ma'hu wa in asa'u faiza ahsanan nas fa ahsin ma'hu. Salat ku apik-apike prilakune wong. Piye-piye nak pas salat pas apik, yo wis nang pas apik yo kowe makmum. Senajan imame iku musomu piye-piye pas apik-apike wong yo pas. Yo wis nak pas apik gak apa-apa dadi makmum. Sampai seperti itu sampai. Masa mau makmum Mustafa gak grem ngasine grem. Kadang kukur-kukur, kadang macane iku cara aku ya ora pas. Tapi piye-piye ku imamku nek rukuk tetep. Aku iri ya wong pendeta sak ning Inggris wae iri ya model. Tapi ya itu tadi. Karena kalau kita mencari ideal kok mari geger tadi karena ada seleksi. Terus sing nyeleksi iku sapa? Misale mujo jamek. Ana wong menang tuwek tapi sepiro. Akhirnya makrote ngobos kabeh kan mati. Orang sing fase tapi rapati rofeke nak lali piye. Cara rofeke itu ekstrim. Misalnya gini, kamu lupa kunut. Misalnya Anda orang NU lupa kunut. Terus kadung sujud. Kadung. Itu sekali kamu ingat kok mau kunut. Oh itu sholatnya batal. Alasannya sujud itu fardu, kunut itu sunnah. Kadung melakukan fardu kok meninggalkan demi sunnah. Itu batal. Padahal imam kita biasa seperti itu kan, ini jenis imam besar untuk sebuli kunut lali kan milih adek sih. Nggak darani lali kan gak keren. Nah di fikih masalah, wong talabus bil fardhi sudah melakukan fardu kok meninggalkan demi sunnah. Akhirnya roto-roto sing imami kan wacanane api, tapi fikih jelimet-jelimet itu kan gak ero. Akhirnya tetap kunut. Sing wong fikih bali lo imam elek ibadah. Piye gitu jalan. Maya cara kula, aku lho bolak-balik mak mengulu. Gusti ini cara fikih batal, jenengan pangeran sahno nak kene. Aku yo kono. Aku yo di ilmu fikih, di ilmu tasawuf aku yo. Gusti ini cara fikihmu ing kula batal, jenengan kan pangeran. Nggih, sahno mawon Gusti kula tetep makmum mawon. Lah yo sampean nakoki pangeran, piye gak fikih? Nggih mlampah Gusti. Lah tau kitem nggih mlampah. Nah imame sing ora takoki pangeran. Kowe wis nglakoni fardu kok ninggal demi sunat alasan kok boten ngertos bar. Nah, pangeran usaha orang ngerti. Ya piye cuma sarong ya meneh. Jadi di fikih itu akan ada hukum-hukum yang antar ulama itu disepakati karena dohir alasannya begitu jelas. Tapi cara wong awam ora ketok salah, ya ora ketok napa. Mun cara fikih ngaten malih misale Mustafa imam kula. Ya Mustafa, bariku imam kula dene maca Ulau birobil falaki min syarri ma khalaqa min syarri ghasikin idza waqa. Terus aku takbir Allahu Akbar. Kok saya baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim kriminal cara fikih. Dalam kondisi imam yang mendekati rukuk orang enggak boleh istighfar melakukan sunnah karena a'udzubillah itu sunnah. Dalam waktu yang mepet dia harus hanya membaca fardu yaitu dimulai dari bismillah. Mana mungkin kita membesar-besarkan fikih sing roh itu sapa, roh detail nganti ngono iku. Pemenang yang mau coba biro, alhamdulillah tambah kasus. Wong imam wis mepet rukuk kok gak istighfar nglakoni sun. Dalam hal mepet ya harus melakukan yang hanya wajib.
Ya, tapi sarungku wong-wong yang bersolat masih karek lah ya, wis rutin tapi alhamdulillah kasih tetap. Cung, lha iku sunat apa wae? Biasane ngoten Gus, bar lagi kena nomor. Ini kan kita mau apa coba? Akhirnya sing alim fikih koyo kula yo ngalah. Mulane kula termasuk wong alim sing lara ati ya, jeneng ngolah ngalah iki. Mulane kula iri fikih-fikih amatir ngomong. Bento kabeh ora ora. Nek tekan kula Gus Pak sing roh meneng ya meneng gitu. Padahal meneng kula asline yo ngempet. Mulane kula niku normale nggih mlebu swarga ora ngempete wis suwi. Ngempete wis suwi normale nggih mlebu swarga. Mbok ora boga duli akhirnya. Ngebot-ngeboti mlebu swarga. Josek Gus bareng sik. Bareng tantanane niku sing ora hati. Dieling-eling ya. Terus dunia itu mulai dhisik mbek pangeran iku digawe iki wis ana wong kafir. Terus wong kafir itu dadi pembanding. Ya dadi nopo? Pembanding. Ternyata Islam sing dipimpin Kanjeng Nabi piye-piye keceluk duwe kitab samawi. Lho kok ngrasa bandingan padanane mbek wong Romawi mergo di kitab. Ajan to ya ora padha, tapi dalam konteks iku dianggap padha. Dibanding wong Persia sing komunis, sing ora percaya kitab samawi. Mulane wong Islam iso nampa konsep Pancasila berketuhanan, tapi iso nampa konsep komunis. Iku amdan ku sengaja ora sahwan. Ulama-ulama ngerti surat Rum, ya ulama-ulama ngerti surat Rum. Bulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim napa syahid. Pokoke satu kusen wa yauma idi yafrahul mu'min bi nasrillah. Mulane ngaji, mulane kitabiah wong wedok kitabiah iku cek oleh dinikah, tapi nak wong komunis sama sekali enggak boleh dinikah. Kau nak kitabiah, jangan rukshoh, biar megang kitab nopo samawi. Kemudian disebut wa ta'amul ladina utul kitab khillun lakum wa ta'amukum yukhillun lahum. Kau biar ono kesamaan semitik, ono kesamaan apa? Semitik. Tapi kira usah takut jelimet-jelimet, tapi kan mesti dirubah ini ya. Kowe Islam anyaran kowe geger ora karuan. Nak kowe roh kok luwe roh, kok kowe eling ngono barang kok angel temen kowe. Ini kan cerita ya, cerita fakta sosial. Piye-piye saya sampean tak gedheki. Pertama nabi dadi nabi ku sing roh wong eno Muhammadiyah ya padha ra roh. Sing roh ra roh ibu. Bukan. Ketika nabi lahir iku nganggo duitmu tadi ya Abdullah. Ndak jawab apa ya? Abdullah. Kita tahu ngrumat Nabi Musa. Gak tahu kan, sing ngrumat sapa? Mulane wong ora usah kecangkeman. Tapi cara fikih tetep ra oleh dibiayai wong kafir. Kira usah takok lah, tapi Nabi dibiayai ini ora usah iku ora ono kiase. Sing biayai Nabi ku pangeran. Dadi cara Firaun ngene. Gusti, Musa ku cilike tak biayai kula, kok jenengan nyiksa kula. Lah sing munggo donyane iso. Donyane jenengan yo wis tak. Donya aku dienggo kekasihku yo wis wekmu barang. Pangeran tetep menangan, tetep ya kalau mayasa wis. Tapi wong fikih kudu ngomong, ora oleh wong Islam dibiayai wong kafir. Nak ditakoki, lah Firaun mbek Musa piye? Oleh iku pangeran. Lah fikih be pengen. Yo pokoke ngono. Piye gitu. Tapi tak takok iki Musa dibiayai dhuwit lho. Tapi cara ilmu tauhid dhuwit Firaun wae sapa? Allah. Berarti Musa dibiayai. Yo semua. Ya angel men ngaji udah. Mulai dari Imam Saroni apa seduko. Dari Imam Saroni wong nak fikih tok iku picek. Mergo sing darani pijak ku an-nazar bil ainil wahid dan darani pijak ku ndelok mripat cita. Mulane ndelok mripat loro yo mripat tauhid yo mripat fikih. Iki fikih ku penting nggo jaga ketertiban syariat. Tauhid yo penting nggo jaga ilmu hakikat. Misale ke fikih wong ora oleh nampa dunyane wong kafir, berarti kenyalano Nabi Musa. Kowe nyalano Nabi Muhammad sing dibiayai Abu. Terus kowe gawe syariat, ora apa-apa cah cilik di rumah wong Kristen. Anak ditemu wong Kristen. Nara gede nganggo kalung. Geman cangkem elekmu ngono. Terus kowe gawe kias. Nak Nabi Muhammad cilik tau di rumah Abu Lahab, Musa di rumah Fir'aun, wis anakku gak kowe di rumah pendeta, enteni nara kafir. Kono Nabi di rumah pangeran hidayate terjaga anak. Bapak ora meyakinkan. Mulane wong ora usang hias-hias Nabi ora kadang-kadang ora kena ditiru. Wong di rumah Fir'aun kok dadi nabi. Wong anak di rumah kiai ora mesti dadi kiai kok. Ape kok rumahno pendeta jare kok niru Nabi sinten?
Mau saya kira-kira dadi apa ya jawab ya. Jadi kafir malah gengnya kafir kan berarti. Nabi Musa ngono kekasih pengiran kok di rumah Fir'aun tetep jadi nabi. Jadi wong kudu tahu diri. Jadi bangsa kena nabi ku kena khosois, kena hukum nopo. Mana aja gampang muni sunah rasul, kadang-kadang nabi ku kena hukum khusus ki apa nopo. Lan kula nu anggere niru nabi kadang-kadang mikir, sing pas umum tak pas khusus. Mulane kita tetep di hukum fikih, anak ya di rumah wong saleh. Piye bapak atau sing rumah itu pengaruhe gede. Kulo mauludin yuladu alal fitrah fa abawa widani au nasirani au yumat. Oke, pengaruh sing rumah itu luar biasa. Tapi dia jodarani mesti ya keliru. Nyatane Musa di rumah Firaun ya tetep mukmin. Tapi ora usah mbok jajal kok tiru. Musa nabi kekasih pengenalan anam. Ya terus dia biasa wae. Wis rumah dhewe kadang mbokmu, mbok nak gede-gede nggo kongkon-kongkonan biasa wae. Anggap ae buruh gak bayar ngono wae ya. Kok anakmu seneng kowe ya pas-pasan ujile mbok pleter mbok kongkoni akhirnya gede tegang sithik-sithik. Tapi kan tetep padha Islam. Padha Islam. Bagus kan? Anggap seneng tenan kowe nek wis mati terus dikenang jasa-jasamu ya biasane ngono. Seneng pas-pasan kok nek mati seneng tenanan. Nek zaman urip ora pati nopo? Di ngaji ku yang angel tenan. Mulane nopo nggih. Wong butuh ulama. Mulane sampe ana manta alama bila sehen fase nopo? Setan. Belajar tanpa guru, gurune setan. Misale ki delok tek tanpa guru ya Musa di rumah Firaun tenan terus sampe mbok tiru. Karena kamu enggak dipandu seorang guru yang alim. Kan itu terus salah kedaden. Salah kedaden to kira-kira. Salah nopo? Terus Musa itu dilarungno ning gone laut. Ning gone sungai ini. Lha mbok tiru anak mbok larungno kali Jordan. Kira-kira mati ta ora sing nemu? Ayo jawab. Jajal wis anak mbok larungno kok kali Jordan. Ya tetep hukume nglarungno anak ning kali Jordan dosa gedhe. Cara fikih tetep ngono. Ora usah mbok bantah hukume oleh kaya ibuke Sayyidah. Ibuke Musa ya. Ora ono ibuke Nabi Musa iku wis untuk wahyu untuk ilham pancen ibuke kekasih pangeran. Wa wakhina ila ummi Musa napa an ardi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Wis untuk ilham kok pangeran ra usah susah, Pak aku sing inna raduhu ilaiki. Lah mbok mau untuk wahyu iku. Mulane wong yo anut nabi, tapi nek sing ngono niku ora usah anut Kang, wis ra makome napa? Ora usah jajal mati ta ora kira. Mati kan. Nah mati ki dianggap pembunuh, tetap kena kisos. Bagaimana kudu ngaji fikih. Fikih penting, cara kula penting betul. Kita pakai standar fikih saja. Nah, dengan fikih itu kita terkontrol. Ya ukuran hukum apa? Terkontrol. Mun kula terus nang. Pokoke walhasil kemerdekaan Indonesia mirip ceritane Romawi ben apa? Pers. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun, ya'lamu radzahiram minal hayati. Aki-aki wong ku gak roh kebenaran, tapi roh iku ya'lamuna. Padha ngerti sapa ngakeh zahiron ing barang sing ketok minal hayati dunya saking penguripan dunya. Wong roe mung bangsa penguripan dunya, maknane ma'aisyah. Tegese babakan ma'isah dunya. Wong lan urusan dunya pinter-pinter minat tijarati, misale dagang, waziraati lan tani, wal bina'i lan bangunan, wal firas lan padha gawe napa pertanian, wa wiridalik. Wong bangsa dunya uga pinter. Tapi wa hum te wong akeh anil akhirati saking bangsa akhirat, hum te wong akeh wa filuna la dikabe. Nek tidak bakas akhirat itu ora semangat, bakas dunya semangat. Mungkin ini ngono kok meneh masyarakat. Ngono wis biasa wae ora usah. Utawi dawuhum anil akhirati wa filun i'adatuhum utai baleni lafadzhum ning gone kata hum wa hum anil akhirati hum ghafilun. Utai i'adatuhum te baleni kata hum ning gone hum wa filun iku tak kidun iku nambahi tauhid, nambahi kukuwe hukum to kukuwe ya kukuwe hukum. Awalam ya tafakkaru ana ora mikir sapa wong akeh fi anfusihim dalam awak dhewe wong akeh liar ji uswa gelem bali sapa wong akeh an qoflatihim. Saking laline wong akeh. Boyo wong-wong ku mikir ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ma khalaqa ora gawe sapa Allah samawati ing boro langit wal arda lan bumi. Wa malan perkara bainahuma kang antarane samawati lan ardh ora gawe illa bil haqqi kecuali kelawan hak. Wa ajalin lan kelawan tempo musaman kang wis ditentokno. Lidzalika krana arai samawat iku li ajalin musamma tafna iku iso rusak apa samawat.
tufna dirusak apa samawat ya sami. Karena batasnya sudah ditentukan oleh Allah, tafna mesti rusak apa samawatan arat indan dia inalikane entae ajal, entae batas wangsone wa ba'dal ba'si lan sause pas. Wa inna kasiron mulan jogeman muni. Dunya rusak ora nang kiamat ora usah ngono. Kiamat ono tanggale wis terjadwal, ora usah ngesusoni, wis ono jadwal. Biasa wae nek kecewa ora usah muni ngono. Wa inna kasiron an sak temene wong akeh minan nasi saking manusa. Wa inna kasiron an sak temene wong akeh minan nasi saking manusa faro Makkah ta tekse akeh-akeh kafir Mekah. Bili koi robim kelawan ketemu ning pangerane wong kafir ula kafir ning ingkari kabeh. Ela yu'minu natik seora iman sapa kufar bil ba'si lan anane tangi sapa kubur badal mauti sause mati. Awalam yasiruna ora padha mlaku-mlaku sapa kufar fil ardi ing dalem bumi. Paling guru mung pangenangan sapa kufar. Kaifa ing hale kaya apa kana ana apa akibatul ladina akibate wong akeh mingko blimbang sedurunge kufar. Minal umami sing pira-pira umam. Wa ya ti akibat ihlakuhum iku ngrusak ning kufar bitakdzibi sebab oleh gorono kufar rusulahum ing pira-pira utusane kufar. Kanu ana sapa kufar asadda luwih kuat minhum dibanding kafir Mekah, pane kuwatan-kuwatane. Kanu ana sapa kufar sing mingko beli kufari Mekah. Kufar sing sedurunge kafir Mekah. Iku asadda luwih kuat minhum dibanding kufar Mekah, pane kuwatan-kuwate. Ka'adin gadine atlas samud lan samud. Wa atharul ardolan padha nglola sapa ngake alardo ing bumi. Harrasu tegese nanduri sapa ngake ha ing arep. Wa qallabu lan molak-malik, manan molak-malik ngelola sapa ngakeh hak ing arep izari krana tanduran wal kursilan ya tegese tanduran sami. Cuma zero ayu identik ambek kala ngene pari, polo wijo, nak gorsin koyo nandur pelem, nandur pak napa klopo iku wong wis tapi nggih sami nandur. Wa amaru halan padha ngramekno sapa ngakeh hak ing arep aksara ingkang luwih akeh mimma dibanding perkara amaru kang wis padha ngramekno sapa kufaru Mekah hak ing arep. Kufaru Mekah. Orang-orang dulu itu yang lebih kuat, yang lebih kreatif, itu ya ngaramekno bumi pada akhirnya hancur. Padahal mereka lebih kuat ketimbang kafir Mekah. Pemene ngasura kafir Mekah, cara Allah gampang banget lah. Allah ngersakno gampang banget. Wajah atan teko gum ing wong akeh sapa rusul boro-boro utusane wong akeh bil bayinati lan nggawa bukti kebenarane Islam atau kebenarane hak. Bil hujaji tegese lan boro-boro hujjah dzahirati kang dhahir. Fama kana mongko ora ana sapa Allah ya dimau supaya ngani kaya sapa Allah ing kufar. Biihlakihim kelawan rusak kufar min ghairi jurmin lan tanpa dosa. Ya macane jurmin ya. Terus wong Arab nak muni fisik ku jurmin. Jadi fisiknya meja, fisiknya bangunan, fisiknya orang itu bahasa Arabnya jurmin apa? Tapi kalau dosa itu jurmin apa? Jadi jurmin jamaknya ajro. Tapi sampean keliru bolak-balik ora apa-apa, pokoke ngono. Walakin kanu tetapi ana sapa ngake bisa mengawak dhewe ngake ya timuna iku ngani ngoyo sapa. Bahasa Arab pancen ngoten iki. Kibron iku sombong. Nak kibar iku gedhe. Dadi misale wong gedhe tuwa iku kibar, no. Tapi nak sombong kibron. Wis wae bahasa Arab ku ya karo kate bolak-balik niku mumpun maknane mumpun kubah kuwata. Wudu niku perilaku wudu, tapi kalau wadu itu air yang dipakai no wudu. Wae angel kok wis bulet. Nek sira iso barang angel iku normal ora kena disalahno wong nopo. Harus dihormati. Walakin kanu tapi ana sapa ngake kan sing adene ngake ya timun nangani sapa ngake ditakdifin sebab oleh goron ngake Rasulullah ing boro-boro pesan ngake. Sumakana mongkon li ana iku akibat ladina. Ana sing maca akibat ini sami-sami sapa. Iku akibate wong ngake asa ukang padha ngorono utawa ngelekno sapa ngake asuke ngamal elek. Apa angkat dadi. Ya nak kira kita nasab ya sumakana akibat ladina asa usu bagian kira apa? Akibatu taknisul asfa ati lafat su'ai dadi mu'annasil lafat asfa maknane al akbah tegese barang sing banget eleke mereka yang selalu melakukan keburukan uti lafat su'ai ku khabaru kana dadi khabare kana sumakana akibatul ladina asau iku asua dadi nek sing maca akibatu berarti asua dados napa khabar ala rafil akibah ing atase ngrofakno lafat akibah wasmuka nalan uti lafat su'ai iku dadi isime kana ala nasbi akibah yang atasnya nasabna lafat akibah. Kalau maknane setunggal-tunggal nggih, nak kira asing ula maknane ning ngeten. Sumakana mongko nuli ana apa akibatul ladina akibate wong akeh asau kang nglakoni elek sapa ladina. Akibate wong sing nglakoni elek iku ya asukan tok elek. Dadi akibate sing nglakoni elek sampeyan yo entuk elek.
Tapi nak sing kira ae kita maknane ngaten. Sumakana mongko nuli ana iku akibatal ladina. Iku dadi akibate wong akeh asa kang padha nglakoni elek sapa alladzina. Apa sing ana ya asua barang elek. Nggih sami kan maknane ngene apa? Sambung agar barang elek mbok lakoni supaya akibate yo elek. Ya kecuali di sepuro pengira. Iku harapan kula jenengan supaya menang kalah sarep-arep sepurane apa? Pengira. Normale nggih semakana akibatal ladina asaus su'a. Tapi kula yakin supaya barokah arep-arep rahmati Allah niku nggih sapil. Supaya wong arep-arep wis apik. Iki di antara keapian dawuh Allah limangka yarjuwa wal yaumal akhir. Mulane kula suwun sing ngaji kula niku aja berhenti arep-arep rahmati Allah. Mergo termasuk ibadah sing disebut Allah itu ibadah arep-arep rahmat. Di semua kebaikan limangkan yarjuwa wong sing duwe arep-arep ning Allah Subhanahu wa taala. Misale ke bengi ra kok bertahajud, minimal ape turu ndonga. Ndonga pokoke bismika Allahumma ya wa bismika amut. Gusti nek jenengan uripno kula ya uripno sing apik, nek mati ya mati sing apik. Dadi ndonga cocok turu ngobar mangan wis glegeken bar iku ngorok turu. Jebule ketekekan mati. Wah terus gak jelas iki dipateni ala Islam apa ala. Kan wonten dongane to, nak Gusti nak jenengan uripno kula nggih uripno sing sae, nak mati nggih mati. Iku nak mati pas turu iku syahid. Mane mati wae yen pancen ana jaminan apa? Jaminan apa? Syahid. Tapi kowe dijamin syahid lah tetep seneng urip kok. Jeneng urip ku aneh, sing lara lae kon mati ya kok. Emoh, jeneng urip ku misteri tenan. Sing iki donya lara sambat-sambat kon mati kok do gak gelem. Berarti urip ku enak ta ora? Enak, nyatane do ora gelem mati. Tapi jare wong mati ya enak Gus, ora gelem balik lho cangkem. Gus awam bantahan dadi kandhane. Dadi ngono padha. Wal muradu te perkara kang den kersakno biya klan su'a iku jahanam neraka jahanam. Dadi maknane wong sing nglakoni elek akibate elek. Elek sing kedua su'a maknane jahanam. Berarti nak diterjemah orang yang berbuat buruk yaitu kekafiran akibatnya neraka. Lawa isaatuhum utai eleke wong akeh mergo apa angkat lebu bi ayatillah. Mergo ngorono ayat-ayate apa manane kafir. Tapi nek elek kok sampeyan trimo bodoni ning pasar, kadang delok wong ayu iku gak neraka iku. Mau diduduki malaikat tok iku. Maksudnya elek iku sing nganti neraka iku sing ngorono ayat-ayate. Kowe gak kan? Do iman to ayat apa? Iman. Iku insyaallah wis kalau pun neraka. Tapi sing ngomong kula, nak malaikat malik wis semangat ta. Wa isaatuhum mutawi oleh elek wong akeh. Kene apa mereka darani elek? Mergo angkat babu di ayatillah. Mergo gorono sapa akeh di angkat babu gambar to gorono sapa akeh di ayatillah ing boro ayat Allah Al-Qur'an iki sing Qur'an. Wa kan ana sapa akeh di ayatillah yastajuna nyek sapa akeh. Allahu te Allahu yabda'u niki bukti kita iman jadi ayat iki kowe eling iki. Allahu yabda'ul khalqa. Allahu te Allahu yabda'u ngawiti sapa wa al khalqa ing gawe makhluk. Ayun si tegese ngawiti sapa Allah. Nah iki kuno maknane nyukulno gawe sapa Allah. Khalqan nasi ing gawe manusa. Semaya itu mongkon nuli balekno sapa Allah ing khalqan nas. Khalaqa te gawe sapa Allah taala dume anas badha mautihim sause. Yumayitu khalqahum. Sumaya itu tegese balekno sapa wa taala hu ing manusa hu ing khalqan nas khalqahum. Tegese Allah galekno asal usule manusa khalqahum. Tegese Allah balekno ing kejadiane manusa dibalekno badha mautihim sause matine manusa. Dadi kejadian sing hancur dadi lemah, sampeyan dibalekno dadi kowe manusa. Ya mestine luwih ganteng ya, luwih apik lah. Nah, ahli swarga, ahli neraka digawe luwih napa? Luwih napa elek. Summa ilaihi mongko nuli maring Allah sarasan yurjauna den balekno sapa wong akeh to turjauna den balekno sira kabeh bilya iklan ya wa ta'ilan ta wa yauma taqumus sa'atu yublisul mujrimun wa yauma taqumu ing dinane ngadeg apa satu kiamat yublisu dadi terbelalak atau dadi menang sapa al mujrimun pira-pira sing dosa manane yaskutu tegese menang sapa al musyrikuna pira-pira musyrik wis ra iso omong mergo ling kita hujjati krana enteke argumentasine wong musyrik wis entek ra iso apa-apa. Walam yakunan ora ana iku layak kuno tekse ora ana iku lagu. Eling-eling iki domire teng tiyang musyrik boten tiyang Islam. Jadi ketika ning akhirat sing ra duwe syafaat iku namung tiyang musyrik. Mergo
sing divonis Quran ra ono syafaat itu kanggo tiyang napa musyrik. Tapi nek tiyang Islam niku gak ada syafaat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena jodoh atau aliran semacam enggak ada syafaat. Walam yakul lahu min syurakaihim syufa. Ini ayat untuk orang napa musyrik. Walam yakunan ora ana ya layakun tegese ora ana lagu kedue para wong musyrik min syurakaihim saking wong-wong sing disekutokno musyrik. Iman saking wong asroku kang padha nyekutokno sapa musyrikun hum man sing syuraka billahi lan Allah. La wa hum utai man sing didadekno syuraka iku al asnamu pira-pira ber. Sekarang orang Islam nyembah berhala mboten. Mboten. Berarti tidak masuk ayat walam yakul lahum min syurakaihim apa syufa. Sebab itu wong Islam tetap gadah tiyang sing nyafa mati. Lias fa'u sapa nyafaati sapa asnam lagu maring musyrikin. Ora ana sapa syufa'u pira-pira wong sing ngeki syafaat. Wa kanu bisyurakaihim. Wa kanu lan ana apa asnam ayakunu tegese ana sapa asnam. Apa asnam kabeh utawa wong sing didadekno syufaat kaya Yesus kaya macam-macam bisyurakaihim lan mitra surakae wong akeh ku kafirina kafir kabeh. Maknane wong sing misale kaya Nabi Isa disembah. Keyakinane Nabi Isa namung Abdullah wa Rasuluh. Jeng ben iku ingkar mek tiyang sing nyembah. Jenenge wa kanu bisyurakaihim napa kafirin. Mutabari ina tegese lepas tangan kabeh. Nah iki kuna maknane lebaran kabeh minhum saking musyrikin. Wa yauma taqumu lan dalmanen jumeneng apa saatu kiamat yauma idin ing dinane taqumu saat takidun ya tafarraqun dadi pisah. Dadi berkelompok-kelompok sapa wong akeh. Ilmu mukminuna tegese ana kelompok mukmin wal kafirun ana kelompok wong kafir. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amilus sholihat lan ngarep amal saleh fa hum mongkote kabeh fi raudhatin ing dalam swarga jannatin tegese swarga tuh baruna den seneng-senengno sapa wong akeh yusarruna tegese den senengno sapa wong akeh. Wong mukmin pisah ambek wong kafir. Wong mukmin seneng ning swarga. La wa amal ladina ana pun wong akeh kafir kang kafir sapa ladina. Wa kadzabulan mendustakan sapa ladina bi ayatina ing boro ayat ing surah Al-Qur'an diksi Quran. Wa liqa'il akhirati lan pertemuan akhirat ayu ba'si tekse ba'at wa ghairi lan ba'at. Faulai kamu kote mungkon kabeh fil akhirati ing dalam siksa musduruna den khatirna kabeh. Fa subhanallahi khina tumsuna wa khina tusbihun. Fa subhanallahi mongko mbok yo maca tasbih sira kabeh. Niki cara oleh maknani Imam Suyuti. Lagi kula maknane mongko mawa suci Allah. Tapi kula maknani iki. Kula maknani ala Imam Suyuti sing gadah tafsir Jalalain. Fa subhanallahi mongko kelawan nyucekno sira kabeh apa. Fa subhanallahi iki kula maknani iki pokoke Imam Suyuti Imam Mahali ini. Mongko nyucekno sira kabeh ing apa. Sabbihu tegese nyucekno sira kabeh apa ing apa. Bi makna solu. Kowe salat sira kabeh. Khina tumsuna nalikane wektu sore-sore sira kabeh. Tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fil masa ing dalem wektu sore. Wa filan iku tetep ing dalem masa salatane te salat loro yaiku al maghribu maghrib wal isya lan isya. Kowe iku salat nalikane wektu sore, wektu bengi maksudnya. Wa khina tusbihun nalikane kowe dadi esuk. Maknane tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fis sobah ing dalem wektu esuk. Wa filan iku tetep ing dalam sobah salat subuh te salat subuh. Walahu lan iku kagungane Allah sarasana alhamdulillah pujian di samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Lan kula suwun ya mun sering susah, mari ra iso muji pangeran. Wis sumpek-sumpek lah wis pokoke seneng. Paling gak seneng gampangno muji nek Allah Subhanahu wa taala. Sejo nuruti kecewa, dunya gone nopo kecewa, ora usah dituruti biasa. Ibu judes biasa, ada anak beling biasa. Darah nurun bapak biasa. Wong anake beli kok janggal, wong teorine jelas. Anak itu nurun kene, lah kene. Lane biasa wae, tapi didandani. Tapi aja gedeng teman-teman, iki gedeng awakmu. Walau lan kedhe wa sarasan alhamdulillah puji samawati alam pro langit wal ardi lan bumi. Utai iki dawuh itu rodul jumlah mutarita. Wa makna hute maknane iki dawuh ngene yahmadu. Tegese muji kowe Allah sapa ahli rumah, sapa penduduk samawat lan nek iso muji Allah. Carane muji piye ke gampang seneng. Kok nek seneng iku dijak muji gampang. Ane Fatihah sing gede-gedene surat Quran dimulai alhamdulillah. Dadi wong kudu sing fasih ini alhamdulillah. Nek kowe sumpek kan muni alhamdulillah ora pati fasih. Wa asyian nan muji ing dalem wektu sore. Uta dawa asyan atfun den atofno ala khina ing atase dawuh khina. Wa filan iku tetep ing dalem wektu asyi salatul asri uta ana wektu salat asar. Wahina tudzirun nan kowe muji Allah ning wektu sing kowe nalikane panas-panasan to dhuwur-dhuwuran.
Manane tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fil dzahira te ing dalem wektu zuhur. Wa filan iku tetep ing dalem wektu zuhur utawa wektu apa panas salat zuhur itu salat zuhur.